kinarya tembang pambuka. Yo. Nyuwun donga lan pangestunipun. Iya. Arista Musik. La la la. Yeah yeah yeah. La la la. La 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 la.
pinggiran sawentara nduk. Bangkongnya menculat, awas. Tuli mengko mbadute urung mangsane. Lenggah dhisik.
Alhamdulillah neng Denit Ibu Siti Dadalane wong akrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawi tane lopot pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel ka Larita Rita langkung tan kena numbas arto mengkon ajan kesel mbok tinggawekna intro nyung cing ora weruh diwi maem ti ya, semoga Sekar Melati atur kagem para pilengga Bapak Ibu semoga kanthi mriksani somit ngataken lalipur saking Por Kadang Nyung Arista Irda Audio Arumes Sekar Melati Ciratri Kinowo Maruto nambus ing sajroning kalebo sigra emut kenyokang asulistyo putih Sekar Melati putih kaya warnane tresnaku tulus suci sarwa bakti lahir batin katur mring sliramu era modro ning samudra mantara kaya mutiara alamane ngantariksa padang sumunan kaya panjat ritno mengkono iku tresnaku sapa wae tan bisa ngredo nganti tutuping netraku wis pinasti ing sajroning kalbu atur kagem panjenengan
saidalah neng Indari muga-muga dados keluarga sing langgeng anggonya bangun bebrayan tansah uyup lan rukun gesang ingkang penuh kebaktian kamulyan dunya domboken akhirat ing benjang amin amin ya rabbal alamin. Sumunar koyo panjenino penyung sing ora krungu le ha iya ta iya oh jebulane sian uha oh kayak gue hat mengkono iku tresnaku sapa wae ana bisa ngerido nganti tutup penetraku wis benes sajroning kalbu mantene sing pundi Mbak oh menika kagungipun semoga-moga Iya. nah nggih semangga katur kagem para pandemen katuran tembang sesarangan Perkadang New Arista Musik ya. Sineksen bulan kekejar ratri muri Jakarta rengklawan si raki saya nata bunga graka tresno ngati sliramu iman kenyamani sesotyaku
Banjarnegara. Hijau, hijau, Hijau mania, hijau, hijau, hijau mania. ayo. Masuk yo. Sineksen bulan kekejar ratri ngurit jagat bareng lawan si raki saya tabungan raka tresno nyanding sliramu iman kenyamani sesotyaku. Gandeng lan siro lelono copo raja kuno kang mas anggu gemi janji suci kang wis tinali nyawi citekani yo Goyang yo. Asik, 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 asik. Roket ayo yo yo. Iya. Kesempatan aku jadi nikah hati saya tansah sandingan kanggatyo mimi mintuno setia tresna Ayo. pujanku sayang mandi kelangan ring bisa kesempatan aku jadi nikah setia aku jadi nikah setia sudah Petrus. Ya, Ini sudah dihadirkan ada Sumandi. Sumandi. Engge. Nah, juga nanti buat rekan muda tentunya yang langsung beung semoga kagem kekayun ingkang wonten Jawi mriko. Ya ya. Monggo Mbok menawi Mriki yuk. mriki napa kula teng mriku. Yen liwat aku
baduti nang kaya luwes. Iya. Nah. Cintane siapa? Cintane Nyong apa iya? Oh iya. Catatan saat jane Kata lutut saya Iya aku kowe dadi Marga leren asik. Monggo ibu mbok menawi badhe nderek nyawiji nembang nggih saged mangga. Asik. Iya iya yo. Ayo. Kita katir sing gubuk kae. Iya yo. Warna abang la la la. Jenenge gubuk asmara piye kae tak landung tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ketaman asmara. Mas banget ya ini. Wayah bengi catetan sajroning ati datang luntur saya merah ati. Aku kowe dadi garwa marga leren neng gubuk asmara. Sudah Ibu. Sampun. Ora belan oh iya jangan. Ayo Tik kene Tik tak rewangi. Monggo kanggo sing duwe juragan ratagi. Ibune mangkat tetangga lagune. Napa? Indonesia. Alah suwun-suwun bos rata glejah. Dados damel bunga yaki. Matur suwun, Bos. Jangan asal sambal kemangi.
ana ngalam donya yen wegah rekoso urip ra bisa mulya kutyangane Rama lan ibune sregepo nyambut gawe aja lali Gustine matur suwun bos peparingipun he ha i a e a e a he ha Jangan sambale kemangi aja lali-lali mangane bobak nyambut gawe nanya lamun tempe yen sehat wari segere ngombe banyu kendi rokok nglinting dhewe najan mung manggon ana desa nyatane urip tentrem kumpul sak warga aku trimo wadone pokok seger marang gayaku toko dagang monggo toko pipit lan rapongi mangan saben dina seko sambal kemangi enak apa wong urip ana ngalam donya yen wegah rekoso urip ra bisa mulya kutyangane Rama lan ibune sregepo nyambut gawe aja lali Gustine nah sampun iki nggih Matur suwun, Mas Bos. nggih tambangipun nggih sambel kemangi ngerti ya dibuktekna persahabatan kita lewat budaya yo cewek gaul mangga ae manut angger dadi wong manut kelician ora joget ki ngos-ngos ya ya ibarat kembang kuwi isih wangi ibarat tebu kuwi pancen legi akeh tawon sing padha nyedaki ngisep sari sari ning kembang melati yo mulai mati sore
jajal tari warok Arista. Ayo yo. Ae kae. Kidul tae opo manopo
Ya wis kenal, pokoknya sang saya puyeng tetep gobras gabres. Nah. Urat wangi lir banjaran sari arep-arep urat wangi lir banjaran sari
biyen tanpa seni goyang krengsem nyoto longgado menurut tompe melati megar neng pipi kalah kempi wong seneng tuh rong nitipi longi gadung murah bating grabil nyai rondong menyang sedang hidup dong gadung
Koko sing tupak kumelon manenggang tias sang kabengkok sagung jajahan nanging sanggot hangwe kipi sang resikan eko putra kang anjok saking wiyadi
kula nuwun. Mangga mangga. Sampurasun. Tapes. Kula nderek mampir niki. Kula sinten? Kantong. Alah Kang Kantong. Kantong bolong wadah telepon. Jan kok salawas kok nyekem. Mangga nggih mangga minarak mlebet. Rada saya niki. Nah, Tua. sami kula penggih. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Katur kagem para rawuh, para pilenggah kakung sumawana putri, para sepuh disepuh dalah kesepuhan ingkang kawula hormati. Katur ugi kagem jenipun Bapak Sujarto utawi Sujeri akrab dipun panggil mbok menawi mboten lepat Pak Jarto. Ngoten nggih, Pak Jarto. Ugi Ibu Sikar. Dalah keluarga ingkang kawula hormati. Panjenenganipun Bapak Suwarno dalah Ibu Wartinah. Menawi mboten lepat menika kadang besan ingkang pidalem saking laladan Tegal Pinger Kang nggih Tegal Pingeng aduh ngeleh Tegal Pingen pengadegan ingkang kawula ngloyaken ugi bebondeling desa wonten ing desanipun Pasunggingan. Leres nggih Pak Bu nggih? Nggih. Nunenji Bapak Kades dalah sak pamong prajanipun, sak lembaganipun ingkang tansah dados pangayomaning kawula dasih ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Kadang Werda, kadang Taruna Sutresna Budaya ingkang pantes sinudarsana mboten supe kagem pinanganten sarimbit nunenji jenipun Nona Setyadwi Indari putra putri saking jenipun Bapak Jarto ingkang sampun kadhaup winengku kakung putra jalu saking jenipun Bapak Suwarno nunenjih nak Mas Bagus Saidelo sampun akan nikah nggih Mbak Bu. Alhamdulillah ingkang bagya lan mulya sepindah monggo tansah sareng-sareng ngunjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti kang kawasa, Gusti kang maha welas muasih. Nun inggih sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salamipun muga tansah konjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhir hayat, nabi ingkang tansah kawula cadhong kawula tenggo berkah sosawatipun. Mugia kita sedaya kegolong dados umat ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kagem sedaya para kadang, para werda, pramong tamu ingkang sampun pareng rawuh. Sugeng pepanggihan kalian kula sarencang niki para kadang New Arista Musik pidalem saking desanipun Glempang, Kecamatane Mandiraja, Banjarnegara, Jawa Tengah. Ingkang pun pangarsane wonten Mas Bagus Meung ingkang ngasta keyboard menika. Kepareng mara sowan minangkani pamundhut Bapak hajat ingkang katemben netepi darmaning asepuh nun injih mala kramaken kang putra putri. Alhamdulillah. Muga-muga kanthi berkahipun Gusti
lumampahing adicara akan nikah lancar tanpa manggih pambengan setunggal kepareng mara sawanyu arista musik ingkang makarya sareng kalian Verda Audio. Iya bos, mbok. Firda Audio lanjut matur suwun. Ingkang kinanggen nandharaken adicara pahargyan agung kepareng ngaturaken lelipur sepindah ngaturaken matur agung ing panuwun kaping kalih kula titip sowan kula sarencang muga-muga saged dipun tampi menapa ingkang kula aturaken ing manggih saengga saged ndadosaken sambunging paseduluran. Amin ya rabbal alamin. Mila saking menika sumangga amrih kasembadyan ing sedya tansah nyenyuwun dumateng pangayompanipun Gusti sareng-sareng anglesan bismillahirrahmanirrahim. Ing pangajap purwa madyawasana awal dumugi ing akhir tansah mangya karaharjan tinebikna saking rubeda kali sing sampe kala. Nuwun kawula nuwun. Saksuwunipun gending tetalon bilih